Kakang Sukro kapan apa ya lali Kakang Sukro? Kakang? Lah nuwun. Kakang Sukro to? Heeh. Piye? Aku ku wis suwe ngenteni ning kene lho, Kang. Nunggu kok. Lah iya iki Kang Mas Demang iki nek yo lagi Nindake kewajiban. Ayo sekarang golek wektu kang prayoga. Upamane Widarba ki lunga. Kowe kudu ngabari aku. aku ora ngabari sampean yo ngerti to. Lah, Golek iya. selane Kakang Widarba kuwi. Lah iya lagi nindake kewajiban ditimbali Kanjeng Bupati lah iya to. Rene Kakang Widarba ki nek ora ana ing dalem kademangan kene. Lah, iya. Saiki prayogane Ngono yo. yo Kakang. Lah aku manut. Aku ki wis Kowe duwe karep ora? Lah aku saka omahku wis karep. jane mono aku ki wis carane piyayi kae kapan ngono kae lho. Wong kerep ketemu kok kangen. Lah iya sing nek Kakang nek beda karo Kakang Demang Iya, bedane apa ya padha-padha. dadi kandhake to ngono wae lho. Padha-padha wong lanang kok yo. Senajan no Kakang Widarba pae nek pasuryane bagus. Nggih gagah pideksa. Ning jane kae iki wis ora nyengsemake. Yo beda karo aku yo. Wis Aku ki saben sore ngombe ndok banyak ki papat. ndek banyak Kakang. Kok mau lho. Dadi awakku ki tansah sehat, ora ngutuwani to. Piye lek ngrasake? Ana. Rasa dirasake. Ning di apa ya carane? Dilakoni bareng-bareng ya padha dikatakan. Ah iya. Wis gendang to. Gendang piye? Aku sik to. Aku ki wis kangen lho. Wong Aku kepengin sok ra sabaran. aku kepengin Jane aku ki yo duwe pengangen-angen. pengangen-angen. Brigati. Tenang. Upama kowe iki iso pisah karo Demange. Wah, tak rabeni, tak mulyake uripmu. Tak muktekke uripmu. Kowe ora yo ngerti to. Ora percaya. Sugi-sugihe wong kene iki rak yo aku. Iya. Demange kowe kalah. Kesugihane nek karo aku. Babondo donya ki ing tlatah kene ora ana sing iso ngungkuli Kakang Sukro. Lah Ning iya. nek bab kasektian ya ora mengaku to sing kok senenge wong aku ku ya ngerti kabar bojone sampean pirang-pirang lho. Ning ora. Wong aku duwe sambungan karo kowe iki ya wis suwe. Heeh. Lah ya Pancen pengangenanku kowe iki bakal tak sanding sak jeke uripku. lah ya rikala isih enom aku isih prawan gegandengane awake dhewe sesambungan katresnan. Lah iya. Saiki Ning kok pupuk ya kalah dhisik karo Widarba kuwi lho. najan aku ki ora iso duweni kowe, Kang. Ning nek wis ngene iki sak pejagong atiku wis rumangsa marem. Saiki dipratelake nek pancen tresno Ning ya nganu, kowe iki kudu golek cara. Cara piye? Cara carane piye supaya kowe lan Widarba kuwi pisah. Kowe aja nganti dadi bojone Widarba. Kok Tak gawa bali ya ning Kasudagaran. aja dadi bojone wis dadi bojone sampean. Iya, pisah kok. Piye? Bab kuwi engko tak pikir tak goleki cara. Hmm. Saiki ki sing bakuke awake dhewe nek sak pejagong. Gendang to? Memanismu anu jiwat. Memanismu anji. Lah ya kuwi yo manis to. Kenane? Agawe rujiting Karo tak pijetin ya, Kang. Ngene to. Yen ngene iki ayem rumangsa atiku. Lara apa kang sinet
Yo. Ayo. Aku Upama. upama mundhuta rukmi tartamtu tak turuti. tartamtu tak turuti. Iya, mesti tak turuti. Apa panjaluk? Wong numpak prau lumampah tanpa welang ning madyaning jala niti ing madyaning jala niti sing pungkasan bareng nek bareng ki penak iya iya mekan temah gonceng angin jongning pagulingan wis saiki aku selak rontok aduh kakak kok lah rak tenan to nek kaya ngene iki. Kakang Demang. Kondur to sampean? Lah ngerti tak aku bali. Enggahipun monggo. Ya mesti bali wong ning omah. Enggahipun. Wis sekolah sing nggo ki kowe. Iki kepiye to? Ora apa-apa. Di ngono kuwi to. Wong wedok ditinggal lagi nyambut gawe ning kadipaten nglimpekke nekake wong lanang. Aku percaya. Keriyen mengke riyen. Kok nekake wong lanang pripun to? Nyatane iki rak dalemku to. Lah nggih. Kok dadi ana wong lanang. Aku ngerti sapa kan. Nika sinten? Sukro. Ayo. Dadak sugih. Kok dadi lelakan ngono? Sri. Nyun ngapunten. Wonten ing Kademangan niki nek upami kathah dayoh tamu niku nek pun saukur. Ning rasaku beda. Kok Dayoh lanang kae iki beda yen kowe nanggapi marang Sukro. Oh, dados Ki Demang menika cubriya dhateng kula. Ora micubriya. Ning iso kasunyatan kang dadi pikiranku. Singkati, Wong lanang kok wis diakoni wae. Apa? Carane wong nyabrangi wis kebatut kebus. Ning kok sithik to. Kakang Demang, nyun sewu. Nek inggih sampun sawetawis dangu anggen kula sesambungan memitran to kalian Kakang Sukro. Memitran? Ya nggih. Umitan tok saben-saben aku ora ning omah teko. Wis tak titeni angger aku ora ning omah teko Sukro. Wong sing kebangetan nggih. Sampean iku kok Ki Demang. Kula ngertos nek sampean iku Demang ning kasunyatane ora iso nyukupi apa sing dadi Kebutuhanmu kok. lah Sing iso nyukupi aku. Bo, Darbo. Kowe Gimana, iki Dik? kekancan karo aku. Wis kemenengan dhisik. Iya. Iki perkara karo bojoku. Ya. Sigati. sakniki ngeten kemawon tak akoni. Nah, Tak akoni, kula akoni Ki Demang. bagus. Bagus. Kula gadah sesambungan kalian Kakang Sukro. Wis ngerti aku. Nek pun ngerti ajeng napa sampean? Kowe lali marang kandhang menika semono. Sadurunge dadi bojoku, aku wis nunggono. Aku mung sawijining Demang. Dudu wong sugih. Oh, sampean ngenggono, ngrumangsani to. Ning kowe ayo sarujuk. Rikala semanten nek sakniki wong ki butuhe pirang-pirang. Kandhamu ora apa-apa Kakang Demang. Aku ora mikir bondo donya. Kakang dari Demang wis trima aku. Rak ngono to kowe nek semono. Kok dadi beda saiki. Darbo. Nggih. Yen kowe ora trima perkara Srikati kegandengan karo aku. Pancen wis suwe tak akoni, aku Bagus. sesambungan tresna karo Wigati.
Bagus, Mula. lakoni. Yen kowe ora trima, pisan wigati. Bakal tak rengkuh. Wis cetha bakaran. Dadi aku krungu kanane Sudagar sugih. Mergo sugih. Kowe Iya, aku bisa nyukupi apa kebutuhane Srigati. aku ora nyukupi perkara donya. Ya wis. Mongso berdua. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe wis tak bali. Nanging tekoke tangga tepane para warga cacenangan kaya ngene iki. Ya iya. Ora usah perlu dipikir. Ora usah perlu ngrungokke guneme sapa-sapa sing penting kuwi mukti. Nek bab kuwi aku ngerti ning engko nek anakku Kepenak awakmu Tuwa kacukupan kebutuhanmu. nek wong kita kon aku duwe anak. Aro. Kene-kene. Ngene piye? Kula niki mau mireng panjenengan kalian bapak kok sami ribut-ribut wonten menapa to Ibu? Kowe krungu. Nggih. Krungu kabeh apa sing tak ngendikake karo kromomu, bapakmu. Nggih, Bu. Piye? Aku kandha bloko. Wong ya aku ki ya saguh. Saguh ngakoni Arum ki upamane kowe kelakon dadi sisi aku. Arum bakal tak rengkuh kaya anakku dhewe. Ki ngene. Yo ibu tak ngendika sak tenane. Kowe nek ngerti to, sesambunganku karo Kakang Sukro, kabeh kabutuhan apa kang dadi pepengenmu, ya sing nuruti Kakang Sukro. Bapakmu Dudu ki ora bapakmu. Kuwi aku. Apa-apa panjalukmu kuwi sing nuruti iki aku. Nek kowe arep ngerti. Mula saiki dikelaske bapakmu. Aku ki wis ora tresno, ora seneng. Ngeten, Bu. Senajana kula mau mireng anggenipun panjenengan ribut-ribut kalian Ki Sukro. Nanging Ning nek ya upamane to, Ngger, wis lalekno ikhlasno bapakmu ya ora iso nuruti kekarepane. Kowe iso tuku gelang kalung mergo mboten, Bu. iki calon bapakmu. Kula ajeng madosi bapak mawon. Amargi Bapak menawi kula lah. teng griya niki nggih mengke urip kula mah tambah rusak. Piye to? Pun mboten, Bu. Kula ajeng Anom. madosi bapak mawon. Ngger anakku, Ngger. ora apa-apa. Anakku ping siji karo kuwi nek Sesuk nek dhewe wis larane dalan kapiran uripe ra bali. Wis percaya, saiki kademangan ditinggal. Ayo urip bebarengan karo aku ana tas dagaran. Kowe tak rabeni. yo ayo Kakang.